nggih pun ngadeg lho, Mbak. Pripun to? Ya ora iso komentar. Kok ora iso komentar Lah, umure iki ayu tapi tetep ketukan tunggak. Menika mboten tunggak, menika personel. Lah iya, kowe rate nyedak dalang. Kuwi dalange ditombo menawa gelem mangan banci ta. Oh biasanipun nggih ngoten. Insyaallah. Nggih ngaturaken sugeng dalu pulihipun. Nggih, Mbak. Injih pripun kabaripun? Sae. Alhamdulillah. Amin. Nek yo alhamdulillah ora sok ngene ngono kok iso. Lah niki saking senenge kepanggih kali panjenengan. Iya. Aku ki anggere anu bebelan karo Mas Joko Renteng ki anggere dolane ngene apa? Apa? Ono kebak. Kebak apa? Ya wong wedok. Wong wedok sing bentuke piye? Wes pokoke nomor-nomor ngomong. Kok kebak wong wedok niku ora kabeh gremo jenengan kenyek lho. Lah sing ngamuni Joko Renteng sing muni kuwi. Iki lho Pak terus jenengan daleme kebak wong wedok. Karepe klenteng iki ngepreng dalange tengkleng. Oh. Kono akeh wong wedok padahal kan sing numpuk nek bodo kan baji. Aku pesen sok bodo ngarep omong. Pripun, Nek Pak? pipis kon nunggu. Lho. Banci niku ngaten kuyu tembokku. Mulih pusing Jenengan ora. ngoten lho, Pak. Lah nek kadung gelungan ngeten iki, nek ndut pipis, mosok nggih badhe ndudul lak nggih kesreh to, Pak? Ya ora apa-apa sapa ngerti engko nek kowe kesah iso diciri jeli. Kok jagung kaya becik. Jenengan iki kan. Jadi iki kan apa niki? Nembang apa-apa. Manut ora bae. Iki dadakan lho niki Mas Safa. Ya. Jam besok kan nyusul ae. Iya. Iso apa-apa. Oh, badhe duet Mas Lentang. Ketoke lintang asmara. Anu Mas Tengkleng. Dalem. Kok gelem raketan sak lagon rezeki apa nembang? Oh iya pasti. Suguhane kuwi. Ya, pasti. Mengucapkan selamat menempuh hidup baru Mbak Rizky. Ya. Ya aku sekarang badannya udah langsing sekali tangling lah aku. Kok biyen lemu. Oh, saestu. Lemu tenan rezeki. Biyen sak kula lho, saestu. Sak kowe modele kaya kowe iki. Nggih. Kok yo jaman rezeki paling bobok lemu ngono. Sedeng-sedek milanggoni. Biyen yo wis lemu ning dodomu rong waktu kuwi ngono. Urung motor. Ini sejarah kula Ya. koperasi niki. Sing akan diabahi niku. Iya. Kagem naikkan harga. Wah. Alhamdulillah bisa naik harga. Nah, Para dodomu iki naik dengan harga. Iya toh, Mbak. Cara napa niku cara kangkung ngoten sak util rega 10.000 ditambahi pita dadi malih 15. Aku terus rencana tak kon nambahine ben rada muda. Punuke tak kon metuki ngono kuwi dadi. Dadi malih kaya kucing kok ya. Mbak bilih wonten pamundhutan menika. enten kok kangkune. Pedang kuning. Nggih. Litune kok. Lah terus apa terserah. Iya. Oh napa bawane panjenengan? Oh, sampeyan mawon aku wis bawon. Kula dereng semerah. Yalah. Kula jenengan gandrung. Ya, wah, mau aku kok gandrung kaya kowe sampeyan kok ora jalan. Ampun to. Ora jalan. Jalan-jalan, makanya mboten jalan jenengan sing meneng kula tak sing jalan. Lemu iki. Iya, Pak, nyatane iki. Aku ora komentar. Kemanu harai tau nggawa wong lanang sing lanang ra apa malah. Hara sing ngatur dhewe. Kula dan bawani imbang mono nika lho. Oh, imbang karo aku. Oh, iki lagune Padang Blehek. Lah nggih. Alah sip. Masa jenengan ngoten mawon lali kok ya. Pak Tengkleng niku kampung ndi to? Yantune. Buriku iki. Nika Pak Tengkleng. Iya. Nuwun kabare. Alhamdulillah. Kuwi ngene-ngene swadi Pak Mantep lho ngene. Mesti iki nemplok ning kene, Mbak, Mas Tole. Wis ben cek iya melok sapa wae. Melu aku, kuwi sing nego Mas Jono. Kuwi wis melu aku.
Kang Karyani ini bisa ngeweni informasi aku. Sumber bab ini luar biasa. Pandi gendon. Aku kaget. Wah ini apa? Ya beda diri. Mayarnya digul. Munculnya gendon luar Ya. Awanane ya, ora. Nggih, kula jenengan gandrung Kang Mas. Iya. Gantung sing kaya kumpul gantung sing kaya kene-kene ngono ya. Iso tertarik. Malah ngeten iki malah tertarik pindho. Aduh. Iki malah nambahi semangat lho. Nggih, duwe bojo banci ki ya pengiritan. Lah kok iso ngirit? Nggih mboten tumbas sotek. Oh. Ya ora kabeh. Oh, ora kena wis enak ya. Nggih. Saben dina mongamun. Adep mriki ta. Aku nek madrono malah kok piye ngono ta. Nyamang kowe iki kok ndak ning omah mbayangke. Mboten sah dibayangi kula mawon jenengan beto mantuk. Aduh. Jadi kalau ini perintah itu keadaan. Duren karo sapi ning kandang. Kok malah kalau sapi ini persis model sapi di kandang. Saestu. Oh, tapi mungkin jenengan kita kandang sapi. Ora aku ngono ora ngene, ora sapi ngawi, sapi ngono. Hangan-hangan mrepong manis. Kang Mas Pate Sido paksa. Wah. Ele ngopo. Oh, Sido paksa kok ngoten lho. Ya piye? Kok ya sing gagang ngoten lho suarane. Mau aku macam aku bakal. Nek musuh iki ngene iki lho gagal. Musuh kaya kowe mengkeret. Mboten, mungkin jenengan meremawon mungkin lak penak. Bah. Iki anak buah mungkin piye to, Bah? Aku malah mumet aku. Ya merem ora apa-apa ning nyekel setrum. Ya kok sakit dah. Berarti ngawi bapak. Kesetrum. Harap urip Kang Mas. Menikah napa Kang Mas? Nikah napa Kang Mas? Terok. Kok terang? Aku ya kaya gandrung-gandrung ngoten niku lho. Lah jumbo nopo wong ayu. Lintang lan rembulan niku lho rada maning jenengan iki kok ya. Lintange kae ora lintang sing apik kae jenenge lintang cukup belek. Lah napa? Ya bener tengkleng to. Lah piye? Kang Mas nika napa terop? Lah kok kowe malah njaluk lintang. Wis sing nang YouTube iki mikir anu rasane kopi cek. Ya tak maning ngoten lho, Mbak. Tok. Bunga susah apa teko lan pun kakang hatiku iso yo manara Saben dina
Matur nuwun ya, Mbak. Nggih, sembarang sami-sami. Wah, suarane apik.